Iki tanganku kok tambah loro iki ngapa? Mer. Iki aku dadi apa ya, Mer? Larak tenan to. Ora lidok ujaning wong daplok. Sing dadi nganggo sandhangan Yamadipati sapa? Aku, Pak. Petro. Heeh. Kowe nyandang kaya Yamadipati. Weh, ladar. Jabut nyawamu. Nyawane sapa sing arep jabut? Ora ana sing ngugak kok arep dijabut. Gareng nganggo sandhangane sapa? Aku sing tengah iki, Pak. Kowe nganggo sandhangane Pikulun Narada. Perkencang. Pak pong, pak tupong, jangan. Kuwi gangsaran. Kondur pak tupong. Lah kok malah kudune sing dadi sandhangane Bathara Guru ki Gareng utawa Petruk wangun iki kok Bagong nganggo sandhangane Bathara Guru. Oh, ngilaheng. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Semar kok Semang. Ulun ingkang rayi jagat Giri Pratingga Kakang. Wah, nek Bagong mesti konangan. Kakang Semar, Pukulun Narada wonten pundi? Nang mburimu. Wela. Pukulun Narada. Punapi sih? Punapi piye maksude? Ha, iki sing kisruh nang kene iki. Bagong ra iso basa dewa, Reng. Adi Guru, Kakang Narada kados pundi? Dinten samangke panjenengan sampun dados Iwang Pikulun Manikmaya. Kasinggihan Kakang Narada, karo sapa jenengmu jenenge? Kaneka Putra. Kakang Narada Sidik apa? Sidik pangudal-udal. Kakang Narada wonten ing Sidin pangudal-udal. Sidik pangudal-udal Kakang Narada. Iki Yamadipati wonten dawuh Pukulun. Ulun nyuwun tulung Yamadipati, esuk iki nganglango jagat ana ing dusun Ngombel. Iya. Neng kono ana wayangan Yamadipati. Titi priksanen nek ana penabuh sing merem mripate jabuten nyawane ya. Iki ngestoaken dawuh. Bathara Guru kok omongane dileweran. Panjenengan terus pundi? Kakang Narada, ulun dawuh kelawan jeneng kita. Iki. Apa to sebabe kita ulun dawuh iki, Kakang? Amargi punapi ulun. Mbuya kita. Wah, wis. Aja ledo momong ora nang kene, nang kayangan. Pripun, Kakang? Nang kayangan kono munggah. Bathara Guru Narada Yamadipati do ndelikke sandhangane, kayangan mesti suwung. Do munggah nang kayangan. Wah, ladalah. Bathara Guru ki ora guyu. Oh, nggih, lali sing guyu Kakang Narada. Kakang Narada ayo guyu. Ayo guyu Kakang. Yen guyu Mas aja seru-seru. Wah iki iso gagal iki reng nek gurune Bathara Gurune Bagong iso gagal iki. Monggo Kakang Narada minggah wonten ing kayangan. Kakang Semar. Piye meneh? Pripun carane mabur Kakang? Saniki tiket pesawat larang Kakang. Nek kanggo busana kadiwatan ki sak ciptamu dadi sak sediane ana. Niatmu mabur mesti iso mabur. Siap. Ora nggo siap. Dewa kok nganggo siap. Nggih, Kakang. Kakang Narada, punapi? Kakang Narada, punapi? Kula niku nyeluk Kakang Narada mboten nyeluk punapi. Punapi menika dalem. Oh, nggih, sampun Kakang monggo. Ciptane ulun nedya ngambandir Gandara. Monggo Kakang bidhal wonten kayangan dinten menika ugi. Monggo dikula dherekaken. Kok malah sambles bumi Kakang? Mabur ora ambles bumi. Wah, Petra mbok gurune ganti wae iki. Aja. Guru kok ganti.
Kula sampun nyatet soal-soal kangge murid-murid kula. Mangke nek nganti kula ganti mboten prayogi dadosanipun. Mabur, mabur ngambah dirgantara Kakang. Wah, wis. Adi Guru badhe menapa? Ajeng nimblih Semar. Ora ajar tenan karo bapakne kok arep ditimblih. Mriki. Lah kae mau sing do ijol-ijolan sandangan piye to? Sirku ki sing dadi guru ki Gareng. Yama Dipati ki Bagong. Lah kok malah do kuwolak-kuwalik. Lah kae engko nek ora tak tututi rak keconangan to malah kae engko. Bang Pangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakatar kene donga engkong ler wowo sing pine panca Babatok ayam wana mrak manguwuhing bagagan Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng wis anggeni gawe kaget kita sowan ana ing ngarsa ulun padha rareja saprapta kita kakiwenan
tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sowanku bektiku kunjuk kaki iya ulun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanono ndak pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan wis anggeni bayana pari gawe apa mesti wae malah tuwa tandha pitakon jroning atiku kaki wenang ing atase kaki ase prana kuwi mujudake tungguling para Jawata nanging sabab apa mung perkara babakan lelakoning wisanggeni wae dadak kambuh kelawan putumu Ndrepsila geni. Mas Tunama sidam sekaring bawana ya to. Yen to ulun mbok keparengake mbatang kelawan ingkang dadi sedya kita. Yektine kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata. Jaragan apa kang dadi gayuhan kita njabel negara Ngastina. Sayekti ana pacoban ya kuwi jagoning para Kurawa. Wisanggeni ngertiya apan sejatine kabeh mau gaweaning para Jawata merga apa sayekti lampun kita wani njabel negara Ngastina tan wurunga bakal memirang kelawan para Jawata sabab Bratayuda bakal cabar Bratayuda bakal wurung mongko Bratayuda mesti nadhang dening para Jawata wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelaroning jagat Bratayuda mesti nulis dening panguwasaning para Jawata mulyan to kita anggigi mangsa anggelak wanci sayekti kang mangkono kita bakal gawe wiranging para Jawata ing mapananing Suralaya mengkono kaki wenang ya yen to pancen dawuhing kaki wenang kaya mengkono aku mung nrimo nanging apa ya mung tekan semene nggonku bakal abuh lan para Pandhawa nggonku bakal ngaturake darma bektiku lan para Pandhawa wisanggeni lelakoning menungsa wis cinadhang marang panguwasaning dat Kamurwengdat wis pinesi lan kinudrat duwe lelakon dewi-dewi ngertiya nggon kita bakal ngaturake darma bekti lawan Pandhawa sayekti uga wis cinadhang dening panguwasaning para dewa ya kuwi sadurunge tumapak perang gedhe kita kudu bisa nyirnakake ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala ingkang sejatine kuwi pancen dadi kewajiban kita nyirnakake memalaning jagat ingkang pengawak Durga lan Kala. Kaki menang. Pukulan Bathari Durga lan Bathara Kala kuwi mujudake sawijining Jawata. Apa ya kira-kira aku bisa lan aku kewagang nandhingi kridaning Bathari Durga lan Bathara Kala. Ana ing kene ulun bakal paring kanugrahan kelawan jeneng kita ingkang ngaran ya kuwi pusaka. Ingkang manjing ana nganggo kita aran Gadainten. Wondene Gadainten iki ingkang Arya Sarana. Nggon kita bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala wis anggeni miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonan surem sora tetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga mula kang sangka kuwi Gage Tampanana ingkang winastan Wahyu Gadainten ya pusaka kang aran Gadainten manjing ana ing angga kita sawise kita nampa Gadainten kebat kula bali ana ning jagat tulungana kadang-kadang kita lan sirnakna jagoning Ngastina kaki menang Gage paring ana aku nyuwun pamit kaslak rasane ngatiku ora sranta bakal nyumurupi kaya ngapa kuwandaning jagoning para Sata Kurawa.
kon lakune nglekas kita linuting kidung kadung kadereng ngomong memangun manah rahayu ayo to lagolong ing wela dalah jagat dewa bathara jagat angestungkara lah kok saya ngombro-bro pakartine manik-maninten lan sakwadya balane wong tuaku ingkang ora ngerti dodok sering perkara wae ndak sawangun ing tengah ngalas wujud reca kaya ngene iki Bapak Janaka waluya nirmala temajati jati temamula tak grayang nganggo dayaning kekuwataning gada inten Bapak Janaka disanggeni anakku cah bagus aku ngaturke panuwun jonggil ya Bapak Janaka tiba padha-padha yektine nggone bapakmu prapting tengahing alas samengko ming kepengin sumusul kelawan atmajaku ndrep sila geni wigatine aku mung didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ki nelik-elik kelawan apa ingkang mbok tindakake ngerti lamun negara Ngastina wis pinesti bali marang panguwasaning Pandhawa kudu nganggo pecah perang donya ingkang angka 4 ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun aja mbok teruske nggonmu njabel Ngastina ya nggir cah bagus Bapak Janaka aku ngestoke dawuh dasare aku wis entuk dawuhing kaki menang tak suwun Bapak kondur dileremke penggalihe kowe arep menyang endi nggir cah bagus ngrampungi perkara iki dhisik Bapak Janaka Yata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri kok suwi ni lah wong ming sedhela kok suwi to wis sowan kaki menang wis entuk dawuh apa pancen aku ora entuk njabel negara Ngastina kok Kang ora entuk iya sebabe mergo aku bakal miradati kemarenging dewa lah terus aku mung bakal iso ngaturake dharma bekti karo wong tuwa bareng karo Kakang Antasena. Sesuk kowe karo aku duwe kewajiban mangrurah Satru Murka. Lho, sapa? Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah apa kira-kira hak dhewe iso menang? Aja kuwatir aku mergo diparingi daya kekuatan, daya timbul kekuatan saka kaki menang. Wujude pusaka nanging mapan ning anggaku, arane Gada Inten. Coba nek Gada Inten kuwi ampuh sing do dadi reca kuwi grayangan nganggo daya kekuwataning Gada Inten iso bali waluya nirmala temajati apa ora iya Kang Iyalah dalah ampuh tenan mengestumu ngono Kakang Antasena. Heeh. Terus pundi nggih dipun lajengaken ngono mboten? Wis anggene piye teruske apa ora? Piye wis anggene diteruske apa ora nggone njabel negara Ngastina? Siwanoman Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku wis nampa dawuh kaki menang yen apa kang tindakake mau pancen terak pacak nerajang pewaler. Ora kena ndak terusake. Oh ngaten. Iya. Mula Siwanoman tak
aturi kondur nang Kendari Sada. Kakang Garwaca kundur ning Pringgondani, Kakang Antarja kundur ning Jangkar Bumi. Lah aku kaya bali ning Randu Gumbala. Wis ora kanggo iki. Wis ora kanggo. Bali yo kabeh. Perkara iki tak rampungke dhewe. Menapa anggere wis anggere saged nandhingi ridhanipun jagonipun Ngastina. Wis Siwaneman aja kuwatir. Nganti aku kalah. Aku wirang bebarang luwun kukut jagatku Siwaneman. Rawur-rawurahan tengarane ngajurit gong ngaguru gongsa tetekaya botala iki menungsani ya dasar para nyata wong jirih getih wedi mati wani nampa patembayaning Prabu Manik Maninten kowe melayu sipat kuping apa kaya ngono kuwi jiwaning satriya kowe anak satriya pengpengan nanging meringkus atimu ora wani adu arep karo Prabu Manik Maninten. Aja kakehan gunem tanpa guna. Saiki wis anggere wis ngadeg ana ing kene. Kowe ngejak apa ayo tak ladeni. Kowe iso ngalahke Prabu Manik Maninten kelakon ngukup negara Ngastina. Ayo kowe iso ngalahke Kumbara Resi kelakon ngukup negara Ngastina. Kowe iso ngalahke Kumbara Dewa kelakon iso ngukup negara Ngastina. Tak sipat daya kekuwataning Gada Inten ora sirna marga ayo aja diundang wis anggeni keparat kowe.